ngarep SMK ngulon tekan ngajeng masjid niku riyen alun-alun nggih. Siji maning. Nah niki sugeng dalu Mbak, alhamdulillah. Niki golek niki. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Sehat, Lek? Alhamdulillah. Syukur. Kula wis Kuru-kuru. deg-degan kula mau. Wis, Jan. Alhamdulillah. Wah, mulur. Nggih. Ingkang asma. Kula Uut. Ah, nggih. Nggih. Iki isih waris. Ya, isih waris. Nggih. Saking Blengor niku nggih sing mlebet tlatah Kabupaten Ambal. Nggih. Ya, wis. Kok sing liyane mengko liyane. Siji maning sebelahe. Matur nuwun wis kersa berkahi. Waduh, siang kersa tindak. Wah, matur nuwun. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Ingkang asma niki kayane rada ado. Mingkrot to. Lah nggih. Nggih. Nah, nggih grab ora nganti 2 jam tekan. Nggih, nek ngebut. Nggih. Nek dalane alus. Nggih, mboten grunjal-grunjal. Matur nuwun kersa berkahi. Ingkang asma, Mbak? Nggih, kula Husnul. Nah, iki sing wis kondang nang urut 1000 wiwit saka Ngayogyakarta tekan Jetis. Nah, ngene iki sing gawe ontran-ontran saking Napa? Pal Bapang bikin Jetis. Wis kae Gomo Wijaya. Oh, lho jar kula niki anggotane Gomo Wijaya. Kok sampun sapa-sapa? Ingkang pidalem, Mbak. Dalem kepil. Ya, nggih. Sega kupat, sega liwet mugi-mugi diparingi sehat, selamat, Mbak. Amin. Nggih. Nggih. Ampun digajar yen kula tak nyuwun gongan kagem para lenggah kalian nyuguh manten putri. Ya wis ora apa-apa karo ngaso. Sebab dawa lakone. Ya, ning mau wis dipeseni karo Pak Martono. Niki gandeng caket kalih masjid kalih musala niki 2:30 kudu rampung. Wis Jam kali sih. Lah. Dening sih Pak. Lah wong arep padha tahajud. Senengane Bapak gawe ontran-ontran mawon. Nggih. Monggo. Dibawani cobi kalih nyangoni penganten kekalih. Nggih. Ya. Niki pelok bareng apa pelok bum? Barang mawon. Pelok bareng nggih, derek monggo. Gegarane. Wau. Wau sampun nggih gantos. Monggo katur dateng pinanganken kekalih. Alah. Muter-muter. Alhamdulillah, wasyukurillah. Matur nuwun Mas Putra Baris, Pak Suwarno, mau kersa rawuh sonten saha ingkang streaming. Nyuwun pangapunten Pak, niki karan nggih ududuk lungsuh kalih belajar. Monggo sing belajar sapa? Nggih dalane. Jatuh kerami. Den prayitno ing hati-hati.